Apa, Bu? Aku arep takok, Pak. Takok apa? Kan umur kira ono sing ngerti kabeh. Lah nek seumpamane aku ki mati dhisik. Sampean arep rabi maneh apa ora, Pak? Ayo ora, Bu. Mosok, Pak? Ya paling ora ngenteni dikubur sik, Bu. Matane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Gareng. Nun. Kula nyuwun gendeng. Gending. Gending. Ora enek titike ya cerot. Iya nyuk. Setunggal podang kuncung. Podang kuning. Alah mbok ya ditonton. Oh, ngomong. Podang kuncung. Iya wis kono. Kuncunge wis digo bawuk. Astagfirullah. Kuncung bawuk kuwi tembang lawas. Kuwi tembang lawas. Kuwi ora kok saru ora. Ora saru. Cukuran model kuncung bawuk. Kuwi ora saru. Lagu kuncung bawuk kuwi enak. Lah sing saru ki nek bawuk dikuncung. Lah kuwi saru kuwi. Jubina kuwi. Do meteng. Alah endi to neh? Dumateng. Dumateng bapak nyogok ibu. Bapak saha ibu kok nyogok dengkulmu. Bapak saha ibu kok Nek luwe mak nek ngantuk turu. Masa mbok omongi nek kuwi seru. Lah nek kangen terus piye? Lah wong kangen ae bingung, parane tumpaki beres. Anja. Matematika lah aku mau kalah. Lagi saiki wis tak bedhei. Perkalian nih karo tambah-tambahan akeh ndi? Kok sakjek dumblek ya tetep akeh kali ya Le ya. Kuwi lho cah cilik-cilik lho. Alah, ora pengalaman. Berarti kowe sing pekok kowe iki. Wong pertambahan karo perkalian akeh ndi? Ya akeh apa Le? Akeh kali lho. Akeh pertambahan. Wot, matematika kamu koclok berarti kowe iki. Ora percaya? Ora percaya no. Siji ping siji pira? Siji ping siji ya siji. Siji tambah siji Loro. Akeh tambah akeh ping. Akeh piye Nah, to? iso. Siji ping loro pira? Siji ping loro ya loro. Siji tambah loro Telu. akeh ping pakai tambah. Akeh Lah. Ono jare pinter iki lho. Kuwi lagi perkalian pertambahan urung pengurangan. Lah pengurangan. Pengurangan nek loro jimo siji pira? Loro jimo siji ya siji. Bener. Nah. Siji jimo siji Siji kosong. ah goblok. Lah piye? Enake udan-udan iki nyapa, Pak? Enake udan-udan ya ndelok wayang. Ya ora Karo ngombe kopi, Ya ora ya tong iso. ngerokok ora enek. ning ngarep lawang. Ora iso. Lah udan-udan enake nyapa? Enake yo ngiyup ning tengah kono lho penak. Oleh ning jaba kudanan dindil kaya wong-wong. Wong udan-udanan iki wis penak lho, kan nyang apa kok ndak goleki penak enek. Lah saiki lak ngene iki lak udan sama tak tekoki lak sampean ro. Lah semua takokne apa? Nek udan-udan iki penake nyang apa? Ngene, nak udan ngene iki suarane udan iki piye jajal? Suarane udan ya iki kritik-kritik Kritik-kritik lho. Wah, goblok kowe berarti. Bres. Hah, apa enek suarane udan? Racak. Ora. Was. Hah, apa enek was iki apa enek kuwi keran kuwi was iki kowe. Lah suarane udan piye? Suarane udan iki wow. Kok iso lho? Jajal, kupingmu cekapen kabeh. Lah, bukan. Wow. Ya ora. Suarane udan. Oh iya. Roh kowe. Sinau ning dina ki kenek kanggo ngonceki wong urip. Contone sinau ning dina Senin. Wong aja bosen karo unen-unen. Ngrungokno pitutur luhur mawi doh kasanah kanggo siraman rohani. Wah, Senin. Selasa. Sela-selane uripmu gunakno kanggo sedekah. Wong sedekah ora lokak malah kebak, ora wutah malah wutuh, ora roboh saya bakoh. Wah, rebo Dik. Rebo, kerep sinau ben ora bodho. Wong nek gelem sinau mesti ora bodho. Terus kemis Luwih becik mingkem timbang kowe omong lamis. wong wedok-wedok lho biasa cerewet kuwi. Iki, Dik. aku ora tau wong wedok-wedok lho sing kudungan klemis-klemis. Jumat jumbuhno karo atimu. Apa wae iki bener apa luput takono marang hati kecilmu, hati nuranimu. Ya, Kuwi ya. mesti bener. Sabtu kuwi tegese insapo barang sing kewetu. Oh. Hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin, hari esok harus lebih baik daripada hari ini. Sabtu Dek, Minggu. Lah, Minggu kuwi tanggal bangcah sekolah prei. Lah,
gesil waduh. Prei ora tau sekolah we minggu tanggal abang.